Masak sambal terong hasil panen sendiri dan gimbal udang. Hai guys, assalamualaikum. Lah ceritane nok kene iki aku lagi panen terong guys. Iki teronge ku enum-enum tapi sayangnya dipangan walang sangit. Asline iki panen kedua ya guys. Yang pertama iku teronge gudi-gudi guys. Lanjut nok kene iki aku ya tuku urang. Urange iki mah 15.000. Semene gudine iki mah guys 15.000 mbok entuk pira rata hitung biasanya sih tak hitung. Lan ora ketinggalan iki mau aku ya tuku pete. Amarga apa petene gudi-gudi mbah iki mbah ana ulere mbah ora. Lanjut nek kene iki aku wis apa jenenge nyawesno iki pesut ape tak anggo ngoceki teronge iki mah ya guys. Teronge ape tak sambel biasa wae. Tapi rencana awalku mau iki sambele iku ape tak kukusno terus teronge ku tak sambel tak goreng ngono ku lho guys. Tapi iki mau aku berhubung minyake garis sithik ya wis tak sambel wae kaya biasa. Lan alhamdulillah iki petene iku mulur-mulur alias mulus-mulus guys, ora ana ulere. Alhamdulillah temenan. Biasanya aku tuku sing kenekan iku ana ulere wagih guys, tapi iki alhamdulillah ora ana uwonge. Bareng ngoceki pete lanjut nek kene iki aku ape ngopesi urange ya guys. Iki bagian telek-teleke sing nok dhuwur ndase iki tak jibuki. Lanjut nek kene iki tak kumbahi sayurane iki teronge terus ana petene terus iki urange yo tak kumbah yo guys nguasik rewesik ra pakat. Bareng ngumbahi sayuran lanjut nek kene iki aku ape ngumbah loncang iki terus ana seledri terus tak iris-iris ape tak nggo campuran apa jenenge urange yo guys. Langsung wae iki dilebokno nang urangan dikei masako terus dikei tumbar terus dikei apa iki tepung beras yo guys ben kriuk-kriuk mek nggo tepung beras. Biasane ku tak campur ambil tepung terigu dadine rada mblenyek dadine iki tak kei tepung beras wae ben kriuk-kriuk ngono. Lanjut nek kene iki aku wis ngedeng krengno wajan sing ora glowing langsung tak kei minyak langsung wae iki teronge digoreng-goreng. Gorenge setengah mateng wae ora lah gosong-gosong kok mek kesuwen mundak ora enak guys. Wis bar leng goreng terong lanjut nek kene iki aku goreng gimbal urang. Walah wong yut apa jeneng urang ditepung ya gimbal urang barang wis sak karepem guys sak omong-omong. Langsung wae nek kene iki bumbune wis tak osrang-aseng bumbu sambal teronge ya guys. Terus iki tak kei gula saithik langsung wae iki dijegurno terong sing wis tak goreng mau. Lanjut diosrang-asreng ngasih bumbune iki resep nok terong-teronge bariku ditambahi iki pete sing ambune sak jagat raya. Wis diolak-walik pokoke iki ngasih medhok guys. Dan iki ya wis mateng asline guys. Wis iki penampakane guys. Sambal terong dicampur ambil pete walah mantep guys. Lan iki tambahane gimbal urang iki do gosong-gosong rapopo sing penting iki urange ketok melenuk